Enek grigel Bi. Kowe iso nggih grigel ora? Kamu tahu ini lagu apa? Lagunya Banyuwangi kan? Tua pok lho. Banyuwangi lagu apa? Wong loro kan ngger awor Masa Banyuwangi? Banyuwangi iki lho. Pokoknya neng ini dhuwur Pak ya. Iya. Neng ini dhuwur neng ini Rendah. Rendah. Kalau gini standar. he. Nah, bener. Manut Mbak Niken. Allah Ayo Pak, nyobi jenengan Pak, nyobi Pak jenengan. aku nek mau Mas, sosok. Ayo toh Pak. Dites Mas. Ayo, Pak. Gampang Mas. Ngawasi tangan Mas. Oh, ngasih bareng Iki lho Pak, ngiwasi tangan kok aja susuku ayo. Tangan orono. Lah kok nyawang kok ngono ki to piye jajal? Ora apa-apa, Pak iki kan tes nada. Ndak. Ayo Mas Dwiko jajal. Masuk. Ayo TB. Kose to ngeti tangane to? Pokoknya neng ini dhuwur neng ini. Ndek. Ya. Ngeti. Jancuk. Dapat surat jeglong ini. Makanya aku coba cek duri. Ya. Ya. Si, telu. Ini saya kok ujuk-ujuk ini. Ya kan itu yang dinamakan tes Contoh nada. delok aku iki lho, delok aku. Tangane Mbak Niken delok. Lho ngono Bi. Piye to Bi? Datar. Piye to Bi jane iki? Kok napik bos aku ngene Lah bedot. pasno iki ku ki pasno makane. Disawang gerakane tangan. Aku malah koyo wong glegeken lho Mas aku. Tapi itu yang dinamakan kreasi. Kreasi. Iso tangan ada ya. Mas, Mbak Niken tuh selain nyanyi lagu-lagu yang campur sari tapi juga tidak meninggalkan keklasikan. Weh, apa Contoh. coba? Ada permintaan? Siapa yang gunung? Ya. Bisa Mbak Niken? Ya bisa. Wah, Boleh mek terima caping gunung. Baik. di jengleng ini ya. Iya dong. Caping gundul ya iso. Gunung. Ya. Coba. Ah, Niken iki wis. Nyawang karo Mas TB kayak nyawang gon sirah wis kaya bluluk ini cetha nek wonge lucu. Nyon sewu. Ini kan dijegleng wong loro yo ngesakne no. Apa meneh bar balik Jakarta. Ayo Mbak Monik sini. Ayo. Ini tadi niki sijinan bae ora usah kok terus digoyo-oyoan ngono. Mosok karo sinden SH. Eneke yo kuwi. Lah kowe milih sing ndi? SH ya apa? Sonorek. Loh. Ini, linggo. Yes. Oh alah bangetan. Bluluke diresiki sik. Panjen aku nek keringetan ndak. Sisi. Arep masak koyo cah bayi gitu lho. Ngene. Nah. Iler aku ditaplak. Kan jembri iki wis rumah. Ngene. Kowe karo aku, iki ben karo kene. Mas Enggak TB. teka. Kamu yang sebelah sini, Mas aku yang TB. sebelah situ. Mas TB. Dalam Pak Lurah sini kan urung pirsa kuwi sampean ki putrane sapa piye kene urung do pirsa. wong ge to. Gen ngerti. Lenggah ingkang mriki Pak Ya, Lurah. Pak Lurah ini Pak Lurah semuanya ini. Wah, Biar Pak. tahu kamu itu putrane sapa ngono lho. Cepet tepaken nami kula TB, Pak. TB niku telek bebek. Putrane. Putrane almarhum Pak Sandirono. Nah, dadi putrane Pak Sandirono dagelan terkenal ngene iki, mula ya lucu kaya Nggih, Bapak Pak. Suwargi. Ah, berarti nanjat mboten, Pak? Saka kirim donga tiap yang jenenge gen keterima kaya pakne di Nggih, no. bektine ngono. Ya bekti kok ya. Ini sayang. Ya. Sayang, Wah, kowe nyokot ora iki? ora Mas, ora nyokot mung dilet.